sewu Pak Marsono, sedaya mawon Mas Jumbadi, Pak Sis, Mas Ratno. Nah suwininga pilih Pak Duko menika duko enggal ning luar biasa ketingkatane. Enten bale selain jadi duko saya dadi adipati niku. Niku dapuane ketoprak sesuk ajeng dipentaske enten Kepundung. Niku adipati niku dapuane. Milanipun Budi Ati sehat selalu nggih. Sedaya mawon mangke menawi badhe ngesaken lagu monggo ngendika mawon. Mas Kete aku njaluk lagi iki, terutama Pak Sugeng. Pak Sugeng yang nanti mau minta lagu kami persilakan. Ayo Mas Agus dibuka lagunya apa monggo. D Ulin sama D Debi kebareng dengan saking palingan monggo. Ati
Niki Debi Kamandi Ulin satu lagu Pika Suasana. Debi kebareng jengkar saking Sasana Palenggan kinarya sepinding suasana. Yo. Sugeng dalu, Pak. Ya, sugeng dalu di DP. Niki marak sowan teng dusun Karang Tengah 1. Karang Tengah 1. Karang Tengah 1 niki nun sewu daleme nek ra kleru daleme Bu Sumi. Bu Suti. Bu Supi. Bu Supi. Piyantunipun pundi? Pundi? Wo niki sing kula suwuni pirsa wau Budhe. Dadi wau niku tindak to piyaine tindak. Budhe sing enten pentas dalu niki pundi nggih? Oh rika Mas, rika kilen lho. Ngene Kang Lasiman, lah Lasiman ki go riki lho. Lah pundi? Mrika nggonku. Oh nggih Budhe, matur nuwun. Ngaturaken wilujeng dalu. Dalu ya, Ibu. Nggih, ngaturaken kula nuwun. Iya. Mugi pinaringan sehat waras, panjang yuswa, tutuk limamong putra wayah. Nuwun sewu Pak Mansono, Pak Sis, Pak Dukus, Doi Mambon, Mas Ratno, ini kula tepungke. Dik Depi ini dari Ponjong menawi penjan kemutan kalih dalang Mujianto. Menika putune Mujianto almarhum Pak nggih. Nggih, menika putranipun Dik Yono pengibut juga. Terus yang satu ini juga dari Ngalang, ini juga salah satu ibunya seorang pesinden. Terus Mas Agus tidak asing lagi itu juga pesinden. Di tahun 70-an Bu Panikem manggere dalange Pak Parman sindene Bu Panikem penonton ora lunga. Nggih, terus niki Mas Bambang dari Institut Sendi Indonesia, ibunya juga seorang sinden. Saya Mas Borgete, bapak saya Blante. Kok beda ki apa ya beda no. Lah ya beda no. Aku ki wong seni kok mulane aku nek kon basa halus kan ra iso to. Ya, ayo diaturke acaranipun. Acarane Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-79. Sekarang ono temanya apa ya kayak Nusantara Baru Indonesia Maju. Dikarenakan mungkin ibu kota Indonesia sekarang pindah Kalimantan Pak ya. Kalimantan. Nggih. Mudah-mudahan tidak ada apa-apa, lancar selalu, sukses selalu untuk warga masyarakat, khususnya di RT 05 Karang Tengah 1. Dukuhe sampean pirsa? Dereng. Oh nggih. Kuwi nom lho ki no. Bapak. Kuwi nom kuwi. Tese nom. Nom. Tese bujang Pak. Oh. Aja seru-seru. Ngeten ibuke lho. Aja seru-seru nek anu nganggen kono disuni pirsa. Tese bujang Pak, sing gage-gage sing mboten lah soalnya nek mireng ibu gegeran. Yo, diaturke Gus, monggo. Yo, monggo. Manis nggih, Pak. Ya, Mas Sis minta lagu apa nanti? Pak Mas Sis nyanyi lho. Kok kalak nyanyi yo. Yo siap. Manis sedih, pancen manis.
Niko, enten niko niko. Bapak-bapak sing enten nggen mergi niko. Lagune sambel kemangi sing ora pedes-pedes. Bar niki terus mangke Pak Duko arep maturke lagu dangdut gala-gala. Pak Duko ingkang menika. Pak Duko niki sing mawi topi niki Pak Wah, Duko. nggih. Terus niki Pak RW. Bu Duko pundi Bu Duko? Ora melu. Bu Duko Ojo pundi? seru-seru to. Oh, sare. Pokoknya Pak Dukuh anyar ki anggere kira-kira acara undangan ngene iki. Ya. Bu Dukuh kon nyangone mbokne sik. Soale Pak Dukuh nek mangkat bareng ki cilakane nek nyumbang lagu ngene iki. Lah iya. Padahal nek kaya Pak Dukuh Wasis ki nyumbang lagu nyumbang lagu tok lho no. Lah piye? Ya karo nyawer. Oh, karo usul-usul ngono to? Lah ya karo usul-usul nek engko gur nyanyi tok ya kebangetan lho ta. Pokoknya tak ngetoke aji pengemisan aku neng kene. Itu juga pengusaha itu Pak Sugeng itu aslinya Sleman, tapi ternyata duduk berdekatan sama Pak Ratno itu ternyata masih Tra. Oh, masih Beliau masih Tra. Oh, itu Piai Sleman tapi usahanya di sini itu juragan gede. Aku mau wis matur Pak, sampean nek ajeng duwe gawe arep ngundangi campur sari nika, rombongan kula 5 nika. Nika pinten Mas? Nek dugi Sleman ming 500 aku. Yo, murah ya. DP-ne. Nah, jenengan kertas mboten Pak Bu. Gek warak nyandi bareng kon nyawet terus sak lunga to. Arek. Pak Bu, jenengan kertas mboten nek Pak Keten iki sakniki dadi juragan ya. Apa no? Ya juragan gede. Heeh, apa? Gede kekarepane. Gede kekarepane. Aku ya tresno karo kowe. Aku yakin kok kita beda keyakinan. Lha apa? Yakin nek kowe ora gelem karo aku. Ki mesti. Kayak nyanyi. Lagune sambel kemangi. Kalian jenengan ya? Berdua. Wes wong dhewe wae sing. Lah kok nek aku disawer Pak Dukun jenengan tak bagi lho. Ora dibagi ora apa-apa aku kek dijolke. Iya, lagune sambel kemangi. Iya. Momen permintaan nggih saking bapak-bapak iki wonten mergi. Habis ini persiapan Pak Duko.
nuwun Sambel ngomahi di sapa? Ulinova. Matur nuwun. Ngendikani dawuh bapak-bapak ingkang wonten ing margi menika kala Nggih, wau. pripun? Pun pesen Mas Kete aku njaluk sambel kemangi yang ora pedes-pedes. Siap. Nggih. Menika sampun pun pinangani nggih Pak nggih. Terus Sapa? Budi Ati sak rombongan mengkene ngesake lagu ngendika mawon. Iya. Mas Kete aku nyanyekno lagu iki. Nggih. Demi Budi Ati tak pinangkani nek ora iso tetep tak latihan. Gitu dah. Iya, nggo PR. Kepepet ora iso engko tukoke kaset ning Wonosari, ya toh? Oh. Ini juga di live Iya. streaming dari teman-teman Oh, ini live Putri streaming. Home apa ya? Ora tok nek live tak kira live streaming. Yang tak Iya. kon buka sekon dalem nggih. Ya, ini juga ada sumbangan lagu dari Pak Iya, Duko. Sekarang monggo. aja Oke. di Ulin Nggih. sekali berdiri 2 lagu. Nggih, Ini Pak Duko mau boleh. menyanyikan 1 lagu Gala. Gala. Nggih, Mas Monggo. Agus. Gala-gala bernuansakan dangdut. Ini juga teman-teman dari Anggita, audio sound sistemnya Indonesia. Masukin. Mbok pilih Pak Duko kadang warga masyarakat berarti ngesakaken nimbali baik video syuting mungkin yang dari sini juga terus sound system saka Mas Sugeng Anggita mangke saged Nggih. sambutan kalian kata-kata Iya. Makaryo. Oke. Monggo Pak Duko. Pak Duko, monggo lagune Gala-gala. Nggih. Disiapke. Nggih, sing madhep mriko nun sewu Mas Iki kula operator taklet saestu Pak Duko. nggih. Bu Duko Sing- wonten pundi? ten semen. semen. Wis di adoh pokoke wis rampung. Oh, nggih. Kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama ku tinggal pergi. Lama sudah ku menanti memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. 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 Ya. Pasukan Maraton.
segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Cilik-cilik pinter ngaji, soyene gede munggah haji. Pak Duko. Ini non sewu contoh yang baik untuk Pak Duko menyanyikan satu lagu dangdut gala-gala untuk teman-teman Karang Taruna 05. RT 05 nanti yang mau menyumbangkan suara amannya mosok sing nom-nom marak kalah karo Pak Duko ya ta. Nun sewu mangke tindak mriki budhe sedaya kemawon mbok bilih menika wonten acara cegah pawungan utawi tirakatan nggih Mas Marsono. Mbok bilih mangke sak sela-selane kula nyanyi-nyanyi menika wonten acara mangke badhe pun pandu Mas Alip. Milanipun mangke menawi wonten dumugi tiwancinipun mangke kepareng Mas Alip paring kode dateng kula. Mas Alip nggih dan juga teman-teman Karang Taruna semuanya. Mohon maaf nun sewu Pak Duko, Mas Marsono, Mas Jumbati niki wau Pak Sis kondur mboten atus pripun-pripun ngendikanipun badhe ngunjuk obat. Mugi-mugi mawon mboten kok ateges bareng enek RT 5 kok nggih ake-ake kondur ki ngapa menika ketinggalipun badanipun kirang cekeca. Dados kita dongaken mugi-mugi ya ming meriang biasa soalnya musimipun ngaten nggih budhe nggih ingkang bahkan sedaya pinaringan sehat waras panjang yuswa sedaya kemawon. Ya lara sakit kena ning ya kese mumet biasa mawon ki ndang mari. Nun sewu menika Pak Duko sampun ngaturke lagu Pak Marsono. Mbok pilih panjenengan langesake lagu napa Mas Marsono lagunya apa? Mas Ratno, Om Ratno gimana? Om Ratno minta lagu apa? Pak Sugeng gimana? Ya. Diwinangani disentikani. Katur kadang-kadang cahaya nada. Mugi-mugi tinampi nggih Mas Jumbati nggih. Nek saged nyanyi mboten napa-napa. Kalih kula. Kalih kula kok. Mboten napa-napa. Oh ya tak gone kabeh wae. Lega rasane ati kala
kaleksanan kang dadi setiaku suwe nggonku ngenteni mong sliramu kang tak impi-impi rino lawan mengi tak sesuai kumolan pamuji dadi prasedeng ati mugi-mugi Gusti parengiti tak geget pinggiring ladi apa Mas Badi, kok kayak kasane tas aku mengo ke udu. Wis tas aku rampung lah udu kuwi teh lah kan balani ya kesel. Bebasan umpamane wong lumampah terkesan kantoyo sengka renan jati mugi-mugi Gusti parengiti senajan menika lagu campursari ranggam tapi kagem Majubati sing ngersake aja nganti gawe semua pamundhut kula pinangkani kula sendikani nggih bisa atas kinarya pangipun. Majubati agi dong kates wis iso gawe lega lho. Mbok aku ya tok gawe lega. Gur keri bait keri dhewe. Bebasan upamane ku nek bener sampeyan nyawer kula. Nggih kepiye ta ki? Bebasan upamane bebasan upamane
Marsono, kula ki ora percaya nek wilayah Karangtengah 1 RT 5 kaya Mas Jumbati kok nyanyi kok alasane nun sewu ompong. Lah iki nun sewu lho. Lah wong sing nyanyi mboten wajane kok. Nggih ta Mas Marsono nggih. Ono dienggo alasan ya. Sampean saiki wis iso nyanyi niki terus mangke lagune napa malih nggone Pak Manton. Mas Marsono lagune apa? Sing disenengi napa? Jenengan ngendika mawon. Oh nderek mawon. Oh siap. Mas Rano apa Mas Rano lagune? Monggo Bude. Ah, Budi Hati tak kira ya. Oh Mas Alip tuan rumah. Tuan rumah ya. Mas Alip tak suwun tindak mriki. Mas Alip dan juga Pak Mudio, monggo niki nggih suka parisuka remen-remen pengetan dinten Ageng Kamardikan Republik Indonesia yang ke-79 untuk RT 5 dikarenakan kita mengingat jasa-jasa para pahlawan yang telah gugur mendahului kita. Nganti arwah-arwah ewe ora kerumat, ora kengertian ana ndi le meninggal melanipun. Monggo Mas Alip. Waduh. Oh ya, monggo. Sedang mawon Mas Alip mana? Oh ini dia. Ya monggo. Ya. Monggo Mas Alip. Gerongi dhewe wae Mas. Nggih. Nah, malah double bayarane. Kowe ora ngono kuwi jane ajene. Gandeng ngono entuk wedang kek joke ngono kae. Iya, nggih. Neng pinggire kali oyo
nggih. Damai ya. Damai. Nalika